malam Mbak Eka. Inggih, selamat malam Byung, Mbak Yulimbu. Kula ingkang nderek sowan. Wah, jan. Piyai kok suarane lenggut. Atur Mbah nuwun nggih. Pokoke enten awak ya gur kaya ngene iki lho kon piye. Wis disyukuri. Wah, kaya aku niku bakune bersyukur. Iya no. Oh ya iya matur iya. Mbah nuwun jenenge kula wau tere bintang tamu. Wah, matur nuwun. Umumipun bintang tamu niku nggih dipapak panitia paling ora nggih ingkang gadah dalem. Bapak Sutresno paling ora to. Ana bintang tamu atik dipapak banser kaya maling aku. Sok bintang tamu pemaling aku. Pokoke wong mlaku nggih king mriko waduh nikat. Kados ngendikanipun panjenengan bintang tamu biasane nggih. Nah, bintang tamu. Waduh, tremose teko ngono gitu. Nganti anu sing padha-padha lenggah kuwi. Bintang tamu iki jare Eka ndi mongko selewat nang ngarepe. Ya, nanti ora ngerti ya, Nduk ya. Nggih. Matur Mbah nuwun lho, Byung. Nggih. Menika nderek sowan. Sami-sami. Wonten nggih dalemipun Bapak Sutresno Bonggo. Sekalian Ibu Warsiem. Mbak Eka mirsani para warga ingkang sami lenggah wonten nderek tirakat wonten dalem menika pripun? Nggih, bakunipun namung saged nderek dedonga, Byung. Anggenipun Mbak Windy kalih Mas Agi Vian. Mugi-mugi dados keluarga ingkang bahagia. Menjadi hidup baru, memulai hidup baru, awal bahagia yang baru. Betul. Dan menjadi keluarga yang harmonis. Kagem sinau awak kula kiambak. Leres. Derek menika sowan wonten dalem Bapak Sutresno, wonten unen-unen. Napa Mbak Eka? Harmonis kalau wau lak cinta yang sejati, tidak mencari kesempurnaan, betul. Namun menerima ketidaksempurnaan dengan cara yang sempurna. Ning kesempurnaan kuwi duweke Gusti Allah lho, Pak. Leres nggih. Contonipun mbok menawi mengke Mbak Windy lagi anyelatine Mas Agif iso ngeyem-ngeyem. Carane piye? Ya carane ya dirayu, dijak komunikasi apa to sing marai anyel. Ngaten. Lah kula urung omah-omah ning mbok menawa iso tak nggo sinau besok mbok menawa aku jejodohan. Ngaten. Yen kowe Mbak Eka, sok ben jejodohan kowe golek priya sing piye? Sing priye? Kowe kriteriane sing wong lanang sing kepiye? Kula nggih sing penting niku saling melengkapi kalih kula. Paling ora niki nggih dedek kula kados panjenengan ngendikake wau sak menten to. Semeter kotor paling ora sak golek bojo ya 2,5 meter apa piye. Dadi arek nyium ya. Piye? Ancak-ancik sik. Nggih. Dadak kangelan arek menek pelem. Mbak Eka. Dalem. Coba akar nyuwun gunganipun sampean. Menika anu tembangipun ingkang jumbo swasana nggih Byung. Nggih. Nggih. Apa Mbak Eka? Wis imbangana katresnanku. Oh ngaten, dimbangi katresnane. Ya kaya ngapa diaturke sik Mbak Eka. Iki ana panyuwunan kok Mbak Eka kon ngendang barang iki. Waduh. Wis. Masa enek pamunten ngendang barang? Piye? Enten ngendang barang. Engko anu, pamudal kon ngendang barang terus coba kaya ngapa? Pengen ngerti kridane Mbak Eka. Nggih. Siap. Saben dina Ugi kula aturaken dhateng Pak Giamto, Pak Bayan, Mas Bayan. Monggo.
nggih, Byung. Nggih, yo, Cah. Mongko Kang Mas katresnanku. Kopling Cah, rada seseki. Langsung. Yo. Mongko Kang Mas katresnanku. Kepasane Luar biasa di luar. Mbak Eka kudu ngendang. Ayo. Ngaten. Iya. Nggih. Piye karep kagungan kersa-kersake ngono kok. Nggih. Cepake sik, monggo mason. Kendange beto mriki napa? Monggo, kruson. Oh, nggih. Nah, Nggih. iki. Nah. Kuwi anu no, kuwi kudu enek cagake no Mbak Eka sing anu. Lah napa kalih nembang niki? Iya no, Boten anu enten sing sing- nyekel iki, Mas kotak-kotake Mas Manto. Dicekeli mike. Apa sing sak ramban dipun rencangi Mbak-mbak sinden sing ramban kedua mengke Oh kok ya, nembang ngono niku. ya. Cocok. Nggih. Iki wis, sik. Anggun. Anggun karo Yayi. Nah, Anggun karo Yayi. Nah, gini. Nah, gini. Niki Eh? dites riyen apa mboten? Oh, ditesekno, ditesek Nggih. kendange. Nah. Tong dudu black. Black dudu tong. Kendang kaya iso omong. Ya, aku gumun aku kendang iso omong. Yo, Mbak Eka kaya ngopo? Nggih. Yo. Podang kuning. Esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran goleki sing tak sayang mubeng miderang gonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi manen nganti yoga yawa leyang tak sawang mencok ning ngepak kaget tak rintik saka katuan sarwi ngoceh dheweke nyalek besok tak suwon mbak ngejengece podang kuning agawe pikirku komik sleret ireng tak sawang tambah manis tipe bunga yen lakon nyanding slirate ora bakal ati ora kiwang liya yen si podang tutun ati kebranan ora medhot atiku saya tetra tak sayangi son pinggal dulu tebe Yo. Nyokek Mas yo nyokek yo. Yo. Duet yo baru.
Terima kasih. Matur nuwun. Matur nuwun. Nah, menika kula sampun. Nggih, lenggah sik. Matur nuwun. Kula ampun ngendang lho Pak Tresno. Nggih. Kula lungguh riyen nggih. Ya no. Generen sik. Piai Putri anggo diprosen lho cilaka malahan kene. Wah, lungguh lho Pak Tresno. Pamitan kula legah lho Pak. Pamit mbok menawa kok sik dikon namborin apa mbedhok apa. Lah iya mulane kuwi. Nah no, Pak Tresno kula lenggah riyen ngono. Mah. Gini. Ninggal katresnan. Iki ya jumbuh kalau lakone Winong no. Ninggal katresnan. Dek siapa namanya? Siapa tadi? Naza. Naza. Dek Naza masih sekolah? Masih. Nah, iya. Masih di mana? Di SMP, SMA? Diisi, Pak. Oh, diisi. Tapi masih semester 2. Oh ya, kapan-kapan tak isi. Tegese iki diisi ilmu sing bener ya ta. Cekal nika Kak, rene Kak, dikandani Kak. Ganti anu karo Eka, karo dibimbing karo Eka. Nah, gurune kan Eka. Nggih, mboten kok. Ning kula anu remen penahi panjenengan mungkin ndaku kalih Dik Nazar to. Ning anu jajare kok ning kene wae melu aku. Tak kira dadekke sinden pek dhewe bae. Ora, masmu kok padha sapa. Lah dipek dadi sinden dhewe ngeten lho. Oh iya. Dik Nazar. Wis, ora apa-apa, gojek ya Dik ya. Pokoknya ndak usah takut gitu. Itu mic ya. Kalau megang mic yang kayak Mbak Eka tadi. Nah, gitu. Jadi jangan membayangin apa-apa. Yang penting itu mic. Nah, itu dibayangin. Ndak usah, jangan takut sama Bapak, jangan takut. Oke? Ya, cah monggo. Ayo, hatekke. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa
Saiki ah, sini. Anu, engko bab lelagon diaturke nggon gara-gara ya. Nggih, nderek wong para tamu tesih sami. Lah iya engko sami lelenggahan jenjem. engko pas gara-gara kowe iku tak dalang endi ya? Kok ampun toh. Iso dalang wedok iki wah. Kok iso. Lha piye? Dinginane nek cerita kok. Heeh. Ning kono nek delok cah cilik-cilik. Kok iso? Kok mburi kelir. Nek jarene Piye? delok kok mburi kelir, walah dalange edok, uluke gedhe ngono pe. Suluke. Lah krungune ngono. Lah ya suluke gedhe gandum. Cidal gak iso omong. Dalange edok, uluke gedhe ngono. Lah nek kuwi carane pemaku lu bocahe rene terus tak jedel anu nek ilate rada dipadotke sithik. Wis dadi cetha. Nah, ya Lah iya no. Dadi anu suluke gedhe. Iki kacile nek nyanyi ngaten kok. Nek dalang wedok iki tenan kok bebas hambatan. Bebas hambatan? Lah iya. Kok saged? Ya nek lanang ki lho arep sila tumpangan iki ana sing grenjel nek wedok kan bebas. Wah, nggih tetep enten. Kok iso? Nek pamane dalang kakung menika menawi ngeprak kan enten sing ngewu-ngewui. Lah iya. Kadang panjenengane pun keprak los kontrol kadang muni matrus barang gak kelingan kuwi. Aku malah samar Jaku. wijek ora aku ngono. Malah dalang dadak nggawa latu-latu barang kok iso. Nek wong wedok malah angel. Sabetane mesti ora trampil kaya piyai kakung. Sebab arek sabetan yo enek sing ngiwu-ngiwu. Ngiwu-ngiwu. Apa ka? Stand mic. Stand mic. Ya kan digandolke ono kene. Iya. Sesuk nganggo clip on sedalang wedok iki ra kaleng-kaleng. Iya.